Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bini rida illahi ta'ala al-Fatihah. Ilahu radna Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ilahu radna al-qudub syamil maqam al-ghazal al-azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili. Wa ilahu radna mursyidina wa rabbina rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ilahu radna masyikhina masyikhina ustadzina ma'alimina walidina. Khususan masyikh Darud Daf'at al-Hasaniyah. Wa ila hadrati sahabi hadzal kitab Jawahirul Lama'ah Syekh Misbah Mustafa Usulihim wa Fura'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa a'adha alaina min barakatihi fit dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban ka'annahunnal yaqut wal marjan. Endi nikmate Allah kang sira gorohake iku widadari ing swarga embere kaya yakut lan marjan. Riwayat sang Abdullah bin Mas'ud sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, innal mar'ata min nisa'i ahli jannah la yura bayadu saqaiha min wara isaba'ina khullah min haririn hatta yura mukhuha. Artinya wong wadon saking wadone ahli swarga iku putihe garise bisa den tingali saking gurine penganggo sutra rangkep 70 sehingga bisa ketinggal sumsume. Ibang berarti iki dawuh iki ada bukti bahwa ning swarga memang awake dhewe gak entuk ingkar karo akhirat, karo kondisi-kondisi sombe ning swarga utawa ning neraka utawa ning intine ning akhirat awake dhewe gak entuk ingkar tentang iku. Kenapa ya mergo iku adalah memang wis dinas karo syariat. Kanjeng Nabi wis dawuh ning Al-Qur'an dawuh Gusti Allah ya wis ana cetha. Maka sangka nas-nas iku, sangka dawuh-dawuh iku ade kudu wajib meyakini, kudu wajib percaya tentang hari ning akhirat, tentang kondisi-kondisi ning akhirat. Ini dijelaskan bahwa somben ning swarga iku ana bidadari-bidadari. Sing banget putih ya, sampai-sampai saking putih ya, iku sumsume, tulang sumsume iku ketok. Bahkan sampai wis ketutupan sutra pun terus dirangkep-rangkep karo kain sutra pun saking putih tetep ketok. Iki bidadari iki. Awake wajib yakin. Terus yaiku dawuh Allah sing unine ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Ka'annahunnal yaqut wal marjan. Ngono kesebute ana ing tafsir Ibnu Katsir ora pengen, apa ora percaya. Dawuh ning Al-Qur'an iki wis jelas. Ning hadis ya wis dijelasno karo Kanjeng Nabi. Awake ya kudu wajib percaya. Yen ora percaya ora perlu ngaku wong Islam. Jadi perlu pertanyakan wong-wong sing gak percaya karo dawuh Gusti Allah, gak percaya karo dawuh Kanjeng Nabi, gak percaya karo riwayat-riwayat para sahabat tentang hadis Kanjeng Nabi. Maka ya perlu dipertanyakan, bahkan gak perlu dekne ngaku Islam, nek gak percaya karo syariat. Yen percaya ayo bareng mapakake awak dadi man khafa maqama rabbi. Tegese aja mentingake perkara dunyane ngalahake akhirat. Sedangkan
nek awak dhewe ngaku percaya, ngaku yakin, ngaku iman ning Gusti Allah, maka awak dhewe wis seharusnya kudu memposisikan diri sebagai man khafa maqama rabbih. Apa maksudnya? Yaitu orang-orang yang mementingkan perkara akhirat. Tapi orang-orang yang perkara dunia, dalam artian antara akhirat karo dunyane iku seimbang. Ora fokus ning dunya tok tapi lali akhirate. Ora akhirat tok tapi kehidupan dunyane dene wis gak urus. Jadi ya aja ngono. Awake sebagai orang Islam pemenah awak dhewe ngaku-ngaku nek yakin karo agama Islam, ya berarti awak dhewe kudu iso nyeimbangno antara kehidupan akhirat karo urusan antara urusan akhirat karo urusan dunia. Dalam artian saling mendukung lah. Akhiratnya digoleki tapi ya ditopang karo kehidupan dunia. Yen bapak-bapak pemimpin Islam lan Pak Kiai ora gelem, terus saya wong-wong selama ini dunia gak gelem ngono. Tinggal wae. Intinya ya wis ketetepan sebagai makhluk Gusti Allah gelem memfokuskan loro-lorone antara akhirat karo dunia kudu fokus. Tapi ya aja jomplang lah, kudu seimbang. Fabi ayyi ala'i rabbikum tukadziban? Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Fabi ayyi ala'i rabbikum tukadziban? Endi nikmate pangeran sira kang sira grahake? Pembalasane gawe bagus amal iku ora ana kejaba mbagusi ganjaran. Endi nikmate pangeran sira kang sira grahake? Sangka iku yen amal supaya bagus. Sangka iku yen amal supaya bagus. Jadi ora ana pilihan lain selain awak dhewe memfokuskan loro iku. Saling mendukung. Sing akhirat ya difokuso, sing akhirat difokuso, tapi didukung karo kehidupan dunia. Aja nek iso aja fokus ning akhirat tapi terganggu karo kehidupan dunia, ya aja ngono. Apa meneh fokus ning perkara dunia sampai akhiratnya terganggu, ya aja. Kudu saling diutamakan. Padha-padha pentingnya soalnya. Aja niru Pak Kiai kang tansah riya ujub sum'ah. Pak Kiai Jakiman kang tansah riya ujub sum'ah kiber. Lihatlah nangis saya, dengarkanlah qiraah saya. Sebab amal kang mengkono iku ora ana bobote mandar den bendoni dening Allah. Ayat kang kasebut iki isih ana teruse persanana ana ing surat Ar-Rahman. Nanging supaya den angen-angen lan aja kesusu nyawang kebiare donya. Sebab kebiare donya ing zaman saiki iku sedelok wae bakal ilang. Karena uga orang nganti selawai tahun bakal ganti corak. Wallahu yahdis sabil. Iya. Kenapa gak wadi aja terlalu mementingkan dunia sampai lali akhirat aja mereka kehidupan di dunia itu sangat-sangat dalam artian terlalu kejam lah untuk orang-orang sing gampangane wong-wong awam saiki iku kena dunia sithik iku iso-iso lali karo akhirat. Maka dari itu ning kene musannaf ngekei batasan bahwa fokus akhirat karo fokus dunia itu adalah perkara sing harus sama-sama diseimbangkan. Nek salah siji gak seimbang, artian salah siji klendran, ya wis angel kamane.
Terus sifate penganggone wong-wong kang ana ing swarga. Iki bahas tentang ciri-cirine wong penduduk ahli swarga iku piye sok ben. Mau kan dijelaskan tentang ciri-ciri akhirat, ciri-ciri swarga nih. Saya tentang ciri-ciri penduduk swarga. Allah Ta'ala dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabi wa lu'lu'ah wa libasum fiha harir. Wong kang padha manggon ing swarga iku padha dipenganggoni saking gelang emas lan inten berlian. Lan panganggone ana ing swarga iku rupa kain sutra. Iki gak terkecuali wong-wong sok ben penduduk ahli swarga, wa iku wong tuwa utawa wong cah enom. Iku sok ben bakal penampilannya itu bakal nganggo kain sutra dalam artian ya memang mewah, tapi mewahnya adalah mewah sebagai bentuk penghargaan selama di ini dunia namanya ngono. Jadi balasan-balasan apik sing ning swarga. Atau nikmat-nikmat, keenaan-keenaan selama ning swarga. Iku tidak lain ya mergo dene selama ning dunia gelem rekoso dalam artian gelem taat ning Gusti Allah. Nek wong sing selama ning dunia ora gelem taat, dalam artian durhaka karo Gusti Allah ya gak entuk kenikmatan iku. Mlebune ning neraka. Ayat-ayat yang nerangake penganggone ahli swarga iku akeh. Perinciane wis diterangake ana ing hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an wis nyritakake yen Kanjeng Nabi Muhammad iku dawuh, "May yudkhal jannah yun'amu wa la yai'asu, la tabla thiyabu wa la yafna shababu, wa la yafna shababu fil jannah, ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar." Rawahu Muslim. Artine wong kang den paringi mlebu swarga iku den paringi nikmat, seneng-seneng lan ora bakal bosen-bosen. Sandangane ora rusak. Sifat enome ora rusak senajan atusan tahun. Ing swarga ana macam-macam nikmat lan kesenengan-kesenengan kang ora tau den weruhi dening mripat manungsa ing donya. Lan ora tau den rungu dening kuping manungsa ing donya. Lan ora tau terbesit ing atine manungsa. Iki ciri khas penduduk swarga iku adalah dene gak bakal bosen karo kenikmatan-kenikmatan iku. Bayang kenikmatan iku nek ning donya iku aja kenikmatan. Keenaan utawa kesenengan-kesenengan ning donya iku kan adalah suatu kesenangan sing suwe-suwe bosen. Enek wong sing penak terus ya iso bosen. Enek wong gak penak terus ya iso bosen. Iku nek donya. Tapi nek ning akhirat ora ngono. Ning akhirat iku gak enek sing gak penak. Mesti kabeh penak. Mesti kabeh nikmat tok. Tur wong sing merasakan kenikmatan iku gak bakal bosen. Jadi kenikmatannya adalah kenikmatan sing bersifat orang boseni. Sampai pirang-pirang tahun pun gak ngarep bosen. Iku kenikmatan ning swarga. Tur kenikmatan ning swarga iku gak pernah awak dhewe delok selama ning donya. Gak pernah awak dhewe rungokno selama ning donya. Tur bahkan selama ning donya awak dhewe gak terfikirkan kira-kira kenikmatan apa ya sok ben ning akhirat. Gak terfikirkan. Yo bolak-balik iku saking nikmate swarga lah. Sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, inna awwala zumratin talijul jannata suratum ala suratil qamar lailatul badr la yabsaquna wa la yamtakhituna wa la yadaghawatuna aniyatuhum wa anshatuhum min adh-dhahab wal fiddah wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.